Ya. Tas, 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 tas. Yo. He, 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 yeah. Tas, tas. Ya. Ha, Ya. ha, Ya ya. ha, Ya ya. ha, Ya ya. ha, Ya. iya, haya. Yo. Iya, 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 iya. Hara, hara, hara. Iya. Tas. He, iya. Ha, iya. He, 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 iya. Hara. Tas, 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 iya. Ha, iya. Hara. Yo. Tas, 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 Yo. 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 tas, Ya. iya. Yo. Haya. He, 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 Ya. he, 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 Ya. he, haya. Iya. Hoi. Tas, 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 iya, iya, Hoi. iya, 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 haya. Ya. Yo. Iya, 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 iya. Arah, arah. Iya. Tas, tas, tas. Ae, ae. Tas, tas, tas. Iya. Ae. Iya. Iya. Tas, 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 iya, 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 hara. Iya, iya. Iya, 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 iya.
neng sumur gelung konde sing gawe bubur. Ya, ya. Ya. Oi.
Tari Jadil Putri Laras Chandra Kinanti Katyo Titisan Betari Egelane goyangane katon luwes merake sak salahe. Ayo Elda. Lita Lita. Laras Chandra Kinanti Seni Tari Jadil Putri Laras Chandra Kinanti Katyo Titisan Betari Egelane goyangane katon luwes merake sak ya oh ya ayo Cak. Siap. Ayo. Numpak apa? Numpak kayu Numpak apa? Numpak kayu. Gagang numpak apa? Numpak kayu. Gagang apa lagune? Gugur gunung. Gugur Gang. Ngono. Iya. Cas. Iya. Iya. Ya. Tas. Iya. Ya. Tas. Yo. Ya. Iya. Iya. Ya. Iya. Iya. Tas. Ae.
cas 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 Yeah. cas Yeah. Ha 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 iya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Quran sakmane kaping pindhah salat bengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping papat wonten ira ingkang luwih kaping lima dikir wengi yo mangkat mangkat
Apa kowe pancen ra kelingan jamane dhewe dohi mas anate janji bunga susah padha dilakoni. Laras gareda. Ayo. Dong. Ada Amelia Nandika, Ada juga Capek Deh. ada Vita Widya, Ada Nurli J. iya, Oh iya iya. ngubengi kutha sateruse nang desa mergo aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul Lugu Pakitan Surabaya Terus ning Bali Mangulan lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta. Ayo jebul orang hatiku ojo beda aku terus balik nang semangat Wakasane pun tak patik ragate ate aku dhewe kang kebatin. yen kelingan lelakonku zamane nalika ning pamulangan aku duwe kanca putri kapyak ayu lair lan batine Sering dalan ning omahku pelute bebarengan suwe-suwe aku tresno mergo kelingan liram manis
Ngomong apa? Wah. Penjelaran perpisahan dipaksa Obama wong tuane rasaku ra bisa bilang mergo Manis dek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngrontoke jantungku. Masa loh? Sampeyan pancen ganteng. Aku kok. Iya. Ganteng yen ora seneng mandek soalé mas. Apa dok? Namine kembung. Iya loh, apa terusan? Iya. Ngidul sampeyan gawani gendul. Tuku minyak. Kembang mati dek, hati ronce-ronce. Asa tengah mati, aku naksir kowe. Pasar Turimas ning Surabaya aku ngerti Tenan, sampeyan Ora. seneng godho Diiris-iris dek, aku lane Jawa. Aduh wong manis, dasare prasaja. memang lidah Terus, tidak bertulang terus piye? pandai bersilat. Lah kok iso lho? Itu jenenge wong lanang. Balungane. Sikat mas kejar. Nano. Boleh opang rawit sing ngene iki angel ora nemu. Manis nduk kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngrontoke jantungku tenan. Iya aku. Terus dok. Iya. Terus piye? Jenenge kembang mati dek, hati ronce-ronce. Setengah mati, aku naksir kowe. Pasar Turimas ning Surabaya aku ngerti sampeyan senenge godho. Diiris-iris dek, aku lane Jawa. Aduh cah manis, ada sare prasojo. Apa? Lah kok iso lho? Tidak bertulang Ngono, terus tegesnya apa? pandai bersilat ku
Iya. wong Ya wis ora apa-apa ya, Nduk. Ya. Ya, iki sak jobono gongso laras ugi wonten panjak doyong. Wis to golek pengrawit sing mempenge kaya ngene iki ra bakal nemu. Ya, Mbak Amel, Nggih, Mas. jajal wis tau nemoni rong pengrawit jadi langsung kaya ngene iki mau. Kula nembe sepindah niki. Ana 5 lagu iso dadi siji ya, Jam. Seneng aku, Mas. Ampuh Sampai tenan. pintere. Iya, pintere ramum. Dasare ya sih nom-nom, sih bagus-bagus. nom-nom. Ya. Nggih, do Bagus. derek rabi kabeh ta, Mas? Urung sih Joko kabeh. Alhamdulillah. Ya, mbok menawi enten sing ngersake Nggih, mantu pikiran. mantu. Model-model ngeten iki. Ya. Monggo dipersilakan. Ya, Di Amel. Nggih, Mas. Heeh, sak banjuri apa iki, Nduk? Manut iki. Wis semen terus ke bae ra apa-apa. Apa? Oh, Bukit Berbunga. Iki Mbak Nurli sing minangkan iki Bukit Berbunga. Iya, maju. No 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 no. Ya. Kita panggil suatu artis yang sudah ternama di area Gunung Kidul khususnya, terlebih di daerah Yogyakarta dan Jawa Tengah, Pacitan hingga melebar ke daerah Jawa Timur. Ada Mbak DJ Jamila. Ya, Cak Pendek. Aku kan godo sapa ini? ya Siapa? selamat datang Mbak Jamila. Selamat datang Cak Pendek. Ada Mas Kiki di sana. Mas Kike, Heeh. gendong. Ada Mas Predot di sana. Mas Predot, ada lentek. Layak rasi kanten. Kok dadi Mbak DJ piye ta? Ya nggak apa-apa. Mau nyanyi apa ini Mbak? Anu, kalau sing wingi kalau jangan salahkan pahamku kene. Ya, kene ya mau nek mengi iki tak kon nang omah ya ora rasa mangkat. Mau mengi kok tekan kene. Ya. Gak apa-apa juga gayeng-gayeng. Bukit Berbunga, Sama monggo. Mbak Amel juga gak apa-apa. Kabeh Iya. ra apa-apa. Yo sak pengrawit nyanyi kabeh. No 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 no. No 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 no. Mana suaranya kelompok loro Giri Pangga? Laras Ganindra. Ayo, Amelia Nandika. Nurli. Sehat. Kok Sehat. mesti yo ngopet tomel.
terelet om. Om terelet om. Ayo, laras ganendra. Lo lo lo, hey. Ambilena jika di bukit indah berbunga, Kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya. Senja telah tiba, mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Bukit berbunga, bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, membadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah, di sana kita selalu jalan berdua, di bukit berbunga. Bukit berbunga, dan bukit yang indah, di sana kita selalu datang berdua, membadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah, di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Dadah wongda, bukit berbunga. Iya. Cas. Iya. Ya tarik so, tarik. Ya. Kondur. Bener.
cas. Alo alo ose, alo alo ose, ono sawo jarene sukun. Alo alo ose, alo alo ose, bojo loro mbok yo sing rukun. Ngono lho men. Iya, cas, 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 iya, heya. Hara, hara. Iya. He ah, he ah, he ah, he ah, he ah, he iya. Iya. Kembang enceng-enceng, kembang suradadu, biyen renteng-renteng, saiki ngajak padu. Menyan pakan demit, wet ringin dimenyani, biyen katon sengit, saiki digoleki. Iya, cas. Iya. Huh? Iya, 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 iya. Iya, iya. Iya, cas.
cas. Cas. Ada Amelia Nandika. Cas. Sayang. Duh, ketemu ya. Ya Allah. Kembangnya hati. Kembali hati. Terus gak apa-apa ya. Ora apa-apa. Mas yo gak nyawiji wis. Ora apa-apa. Iya. Katon godo Esaman. eseman Tutur manis sing gawe sliramu nyenengake. ora kira Ora kira yen bakale yen bakal nuwuhake rasa tresno nganti seprene. Rina wangi tansah gedhati. Satya janji sahidup semati. Ora liya abang sliramu kang dadi kebange ati. Kang tak puji tresno iki suci tansah bisawa dadi sawiji. Singkat Mas Kike yo. Penak yo masakan ya. Gak pahit ya. Panas tok. Iya. Singkat dong. Katon godo esemane Iya. ora kira yen bakale nuwuhake rasa tresno nganti seprene. Satya janji sahidup semati. Ora liya abang sliramu kang dadi kebange ati. Kang tak puji Kang tak puji tresno iki tresno iki suci tansah bisawa dadi sawiji. Suci tansah senadyan ora nyawiji. yo Ya matur suwun nuwun Mbak Mas Amel J. ya. Oh ya tarik. Iya. Sopo bisa
aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih winulan klopo abang ijo warnane saka pohon asale anora wurung yen sombong mung plenggang plenggong sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi gurih winulan klopo abang ijo warnane saka pohon asale anora wurung yen sombong mung plenggang plenggong yeah cas iya cas iya marilah marilah semua, mari bergembira bersama Laras Ganindra. Janganlah bersedih, janganlah berduka, hilangkanlah saja semua rasa duka. Iya. Marilah kemari, marilah semua, mari bergembira bersama Laras Ganindra. Janganlah bersedih, janganlah berduka, hilangkanlah saja semua rasa duka.
Iya. Marah. Sikro nayoko angayai karyo pakaryan ning projo kumbrakut sengkut cangcut tali wondo manunggal setyo Juru ngayahi karya. Juru